Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kanikmatan. Kasembatan sing dijaluk nikmat tok. Kasembatane ora ben kudune kasembatan apa nikmat tok. Kowe pikiramu nikmat tok. Berarti nikmate ngene lho, nek wis kasembatan terus kan tumuju kenikmatan. Lah, bener. Piye to? Lah nek nikmat tok ben ora. Le. Ngampun Bapak. Oke. Malih. Nggih. Sik arepe ngangsur utang. Cinden kan kudu ngerti laras utawa nada lah sak ora-orane lek. Kene real. Ya, aku sirahku ngumpet-ngumpet. Ngumpet-ngumpet piye to? Lah piye to aku mau nyalip bis Bagong. Lah terus wes mari ngono saliban karo sapa nek? Bar bis Bagong. Terus karo Anus. Harapan Jaya. Harapan Jaya. Cuwus bles. Tabrakan mesti. Ora. Enek laka. Apa? Kan bis Bagong kok kulon. Bis Bagong kulon. Aku kok edan. Cuwus. Wah, kenek wis sepionmu mesti kenek ya mau. Kenek piye to? Lah kuwi nyapa? Simpangan tok iki lho, Mas. Wes saking bantere. Gak senggolan to? Gak to. Sing jenggol lho sapa? Suwe ora ketemu paribasan kaya dene. Leh ku ngenteni nganti cumengklungen. Sira sak kloron. Layang seta, layang kumintir. Izin. Dawuh Rama, wonten dawuh Rama. Rama Patih Lugender Kang Minulya. Kang putra ingkang sowan. Saderengipun ngaturaken sembah sungkem kula katur dhumateng panjenengan Kanjeng Rama Patih Lugender ingkang Minulya. Tak tampa gawe bungahe atiku. Pangestu tampanono ya. Sanget anggen kawula nampi mugi dadosaken jejimah kula. Kepiye pawartane desa sing kok menggoni? Nek Sing kok papani? Sing kok papani? Romo. Lah kok saniki pun aku kakang. Romo niki aku. Lah nggih, oh iya. Aku kakang anu, apa mau jenenge? Seto Kumitir. Seto. Awakmu Kumitir. Aku Kumitir apa awakmu setane? Aku setane kae demite. Kepriye anggonmu dak utus supaya ngupadi tumbaling raja? Sak menika sampun kepanggih kagem tumbaling praja menika. Apa wujude? Tuduhno marang aku. Weloh, kok kowe maju? Aku ora ngongkon kelawan kowe, ora ngutus kowe marak ana ing ngarepku. Bakal tak obong dina iki. Wah, diobong. Wah, kowe anak sing kurang trapsi lho. Duraka tak kutuk dadi dakon wong loro. Dalange gendeng kita ya. Lah yo munggah-munggah kok iso. Aku roh kuwi cilik lah kok saiki tukul brengose. Biyen sik cilik ngono rohku lah kok saiki wis brengose. Ngerti kok wis sakmono kuwi. Pawongan kuwi kan nek mangsa puber to, Mas. Puber. Mboten menapa, mboten menapa. Puber yang kedua. Oh, sing niki lenggah. Bapak-bapak ingkang ten mriki lenggah mawon, kersane sekeca ingkang wingking monggo wangsul. Lho. Sing nimburi ya ben nggih lenggah mawon sekalian sekeca. Lenggah ingkang sekeca. Mak Cange. Nggih, dalu punika kula saestu mbok bilih wonten lepat ngaturaken pangapunten Mak Cange. Ora dadi boyo pangapa, Le? Le diengkulmu.
Oh wis memang wis rampung. Ngapunten wis rampung ya iki. Rampung, Nggih. rampung iki mau. Nggih Mas, menawi kula nggih wonten lepat pangapuntenipun. Kula wau saking Surabaya Reyang. jam 10 langsung rene tekan kene setengah 12. Wah, jenengan ngejet. Ngejet. Numpak becak. Tak tau apuk tenan kowe rumah saku. Wah, saking Bot-bote kula niku tanggung jawab badhe kepanggih panjenengan. Ini yang dinamanakan amanah. Nah, weh tepuk tangan, para. Kula niku saestu wau ngadep Bu Gubernur. Bu Gubernur? Oh, nggih, Bu Bu Gubernur. Khofifah. Nggih. Matur ngoten kula mriki ngadep jenengan. Lah, alhamdulillah saiki dalange metu brengose. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saiki wis saya tambah umur. Saya tambah umur. Saya wedok apa dewasa. Wedoso ndasmu kuwi. Ora apa-apa, Mas. Dewasa. Lah iki lho Pak Alhamdulillah. iki mau ning dalan cepet-cepetan lho. Nggih. Awak dhewe tekan kene dikawal nganggo Pak polisi patwal sing Oh, sing ngerti wah percil ngoro wayangan di tutne patwal polisi mobil polisi sing ora ngerti percil kena kasus apa neh. Lah, kula niku nggih ngoten. Lho kene iki masamu. Ngoten kula nggih ngoten. Mas, nggih manajemen jenengan. Nggih. Niki mengke Mas Percil dikawal napa patwal. Nggih. Patwal. Kena perkara apa neh iki? Mboten. Kula lak wau matur sekitar jam 12 kula sampai mriki. Nggih. Ning kula pengen ndang cepet, pengen ndang kepanggih warga masyarakat mriki. Didongakne sing teko bengi iki diparingi rejeki ingkang barokah. Allahumma. Sebabe napa macane? Sebabe napa, Orang Mas? itu para penonton sekalian itu termasuk pelestari budaya. Wah. Wonten wayang, wonten dagelan, wonten sinden, wonten sembarang. Nek nak mboten wonten penonton kedah ngeten iki, mboten sae. Wah. Mang mula niku tulung agung tolak ukur wayang dalu punika nggih niki. Alhamdulillah. Lho ora ana wayang kok penontonnya sakmene kae tang liyane tulung agung ora ana. Betul sekali. Apa meneh ndelok wayang dalange metu brengose. Ngoten lho Pak Cange. Dados kula niku pun matur nuwun sanget kalian Nggih. Bapak ingkang ngatugati menika Bapak sapa jenenge? Oh. Ayo sapa Bibit? Bapak Bibit. Nggih, kalian Ibu Ani. Sapa? Bu Ani. Pak Bibit kali Bu Ani. Pak Bibit. Mugi-mugi dados bibit ingkang unggul. Loh, Lah nggih to. Lah nggih Nggih, napa leres, mboten? leres. Bibit-bibit ingkang unggul pelestari budaya Nggih. kedah dipersatukan kados ngaten iki. Nggih. Nak perlu Bapak Bibit mboten namung setunggal menika saulan ping 7 nanggap wah. wayang. Dan nggih Mas. Muga-muga bibit iwak-iwake Bapak Bibit menika dados bibit-bibit ingkang sae. Awakmu kok saya ngluwatur lho. Aku lak ngantuk ngene iki le. Pancen wis Mas, nyuwun Nggih. sewu Bapak Bibit iki wah, wong iki jan blobo banget. Mboten jenengan niku matur pripun? Lek saged rong Bapak wulan, Bibit napa? rong wulan pisan apa? Sebulan, Ngeten iki, Sebulan pisan, Mas. Niki sak wulan pisan mesti pengajian Mas teng mriki. Loh, temriki. Nggih. Alhamdulillah. Sing sae melih malah Ini yang dinamakan keseimbangan. Nggih. Pengajian nggih diaturaken, ringgitan nggih diaturaken, Wah. antara budaya dan agama selaras seimbang. Ah, jan top Mas yo. Aku pokoke lak ngantuk ngene iki. awakmu ki nek ngantuk kok malah saya lempeng ngomong. Ah. Saya ketoto. Mak Saya- kula kuwi nak golek dagelan Banyuwangi, ngerti sakjroning winarah. Wah. Sebelum kamu tahu saya sudah tahu. Jenengan ngerti napa mboten? Mboten kertos. Besok isuk jam 6 mesti minggu dinane. Wah, Piye? Awakmu kok ngerti Kang? kuwi tenan. lek sesuk mesti dinane Minggu. Minggu. Lek sok mben Senin. Wis to, goblok-gobloke wong mesti ngerti, Mas. Minggu wage, Senin Kliwon, komplit, Mas. Aku sembarang. Apa meneh saiki nuwun sewu. Napa, Mas? Percil biyen nek ceruk ngenekan ngene iki senenge ra ukur. Sakniki pun mboten. Karo sinden-sinden aku Wis nyedoi wong wedok. mergo tirakat Mas. Karena perempuan tidak memandang warna kulit laki-laki, yang dipandang adalah warna uang laki-laki. Itu udah lumrah. kuwi asli Mas Dewi. Mang mula kuwi sampean lak duwe wong wedok kudu duwe dhuwit sing werna-werni, aja nganti wernane sing pucet-pucet.
Paham ora? Oh, dadi titenane wong wedok ngono kuwi. Wanita tidak memandang Warna kulit laki-laki tapi memandang warna uang laki-laki. Kuwi wis ket biyen. Lho iya. Padha karo Napa meleh kula ngeten iki ulan-ulan ngeten iki ulane wong tuwek-tuwek do ngelu. Kok saged? Dongkeno bar bodo. Nggih. Wah, kaya dirampok saiki bodo saiki Mas sumpah. bodoh kok kaya dirampok. Kok dirampok kamangka ya? Bodoh kuwi hari kemenangan. Sampeyan wis nikah burung? Genah bab napa, Mas? Sik, sampeyan wis anak turung to? Wis di anak burung. Lah genahe lho, Mas. Lah genahe jenengan niku ngertos kula niku cet iki saiki lho oyo-oyo. Maksudnya ngeten lho, Mas. Maksudnya piye kok hari membingungkan kamangka bodoh kuwi Aku hari tenan. kemenangan. Sesuk lak bodo tahun ngarep apa pindah ning Iran aku. Loh, Loh. Sumpah. Ning omah kaya duwe utang ya rumah aku. Oh, nang Jawa penak lho. Ngerti lho, bocahku lho Mas. Gawa ning omahno anake loro, ngono ponakane ya digawa. lajeng Kok lek ra disangoni lho nyawang. pedhetut ngono wae. Lho lah disangoni, tak sangoni Mas pikirku tak lebokne amplop tak kei 5.000. Ngono ya dibuka ning ngarepku lho. Percil 5.000 banter. Kuwi masalahe awakmu kuwi lho, menehi ora ikhlas mulane dipadu cah cilik-cilik. Ngomong ikhlas ya lek bocah 5 4 apa piye yang sedina nek 150 ora bosok kuwi. Lho. Justru kuwi amal sing paling apik lho, Kang. Bener. Bodoh-bodoh bocah cilik-cilik sing nguro akayan dosa, mbok sangoni malah dongan. Lah, bener. Bocahku campur sari lah oke to Mas. Nggih. Bocah ngono kuwi lho kan oke. Ngono kuwi nggo anak ponakan digawa. Enek sing nyeplak anu mecane toples sampe tak seneni piye aku. Jangkrik tenan aku tak. Kudune ikhlas Mas, sedekah. Sedekah apa toples sak tuku angel ra mek sedekahne. Masalah ngene iki lho tak percil seneng. Orang kuwi tok, aku sing mangkel neh tukang jahit. Tukang jahit kok mbok elok-elokne Nggih, kok melu, bodoh-bodoh. Mas. Lah piye Tugase njahitno pakaian anyar cah cilik-cilik. cah cilik-cilik. Emak-emak. Ngerti tukang jahit kok mesti cah cilik-cilik saiki kok dikai tas lho klambine saiki lho. Dikai tas cilik lho. Itu modif, Mas. Gek bolak-balik ngene. Pak Puh. Pak Puh. Oh, Mas saiki dak sino Mas. Lah nggih ngoten niku kula niku mikir wis to sok bodho ngarep aku tak pindah ning Irak ya aku pindah. Lah wong ning Jawa penak kok iso pindah ning Iran. Lah saiki umpama awakmu ning kene karo ning Iran milih ning Iran. Yen kono ae no. Dagel ning Jawa iso Kono minyak akeh. minyak akeh tapi ya awakmu ning kono mergawe apa? Ya dagel. Dagel ning Iran. Lah awakmu lagi halo guys, langsung biar bom Wah, nuklir teko. langsung nuklir. Ora pecah dasmu. Oh iya. Ya mang mulo Yo kuwi. ning Jawa ayem tentrem Bener. kok yo. Awak dhewe iki kudu ngakehi rasa bersyukur, Mas. Nggih, bener. Bener kuwi, Ya wis. ajar apa piye nyuwun Ya sewu wis. paribasan. Kok nyangoni napa ngoten sedekah. Wis. Nggih. Nah, kabeh niku bakal dicatet karo. Nggih, dicatet, mesti ini dicatet. Kados sing jenengan napa jenenge omongne kula nalika wingi lho. Nggih, nggih. Nggih to, wingi. Lali Mas, lali aku ngono ki Mas. Lah, Pokoke sing mboten napa-napa. sabar, syukur, sedekah sing sedekah. ikhlas. Kados Bapak Bibit menika. Lah, leres, Iki Mas. jenenge sedekah rasa, nyenengne masyarakat, nyenengne tangga-tanggane, insyaallah barokah semebarange. Amin. Aku iki tenan lak ngantuk mesti ngene iki. Mantap, Mas. Mas, ngertenono, Mas. Nyapa? Panjenengane Bapak Bibit Hmm. kuwi uga gadahi napa? Termasuk owner nek ngarani. CEO yang menyamar. Wah, CEO. tenan CEO. Owner napa Nggih. Mas? Kaya cak Owner. petir barang iki kan nggih termasuk CEO to. Napa CEO napa? CEO golek rondo. Jelasmu. Owner napa Mas? PT Owner nggih menika Ude Mina Bakti Jaya Group. Ude Mina Bakti Jaya Group. Mina niku pun ngarani no, Mas. Iwak. Wah. Walah, bos iwak to. Nggih, pas bener sampean niku wau. Lah iki ora mulai sampe ra digawani iwak berarti duduk bos. Wah, kok sampean wis cepai, Mas. Kalau Pak Bibit mengko Mas Percil kan teng wingking riyen. Kok teng mriko dienggo pakan iwak. Awakmu dienggo pakan iwak, dibuang nganggo bensin sik terus ditemplungne nggo pakan patin awakmu. Tahun batin. Mangsamu aku apa ora ngerti bab perkara iwak. Lho, awakmu kok ngerti iwak? Iwak te. Sampean Mas, timbangane dalang. Kaya Mas Bibit iki lho, ngingo iwak meni. Wah, tenan, Mas. Apa Bener piye, awakmu Mas? iso? Iya lah mung dalang mah paling apa ki sedina apa seminggu pisan. Heeh. Lah iwak kan setiap hari bisa berputar itu Maksudnya perekonomian. piye kuwi, Mas? Loh, ngingo iwak. Iwak, Lah awakmu kok ngerti iwak to kok Paham aku. ngandani Mas kancane? Bibit ngingo apa nila to? iwak patin. Patin. Lah, paten iki kancane nila. Nggonku nilai anake wis 3 lho Mas Sutris itu ya lu. Nila. Anggere ora ngerti yo ngene iki lho. Genahno, Mas. Mas Sik, tetep. Percaya. paten karo nila. Dulure. Oh, berarti Mas, pokoknya ya golek iwak sing kesit-kesit, Mas.
Contohnya kaya patin iki. Heeh. Mlakune kan celurut gek glenu. Kuwi rejeki mesti enek, Mas. Oh, ngono iki donga Mas yo. Iya, iwak iki donga lho, Mas. Lah lek kowe ngingu urang, pletik, sok enek sok ora rezekine, Mas. Tapi lek sampean delok lek iwak ya plung. Lah, kuwi lho, iwak apa wingi aku ning omahmu? Mbokku nelek kuwi, Mas. Niku Dalake tenan iki. Apa iki? Kasih. Gua tak kira lumba-lumba air tawar apa piye. Ya kuwi iwak yo anu. Iwak. Kuwi biyen dimakan iwak akhirnya dadine glujur ngono, Mas. Memek trenyer. Ya ora ngono kuwi. Coba nadanya Kakak kalau Oke, saya minta lanjut. iki campur sari jenengan riyen iki kok. Niki Mbak Nanda owner niki. Wah, campur sarine Nanda. Nggih, Walah one. iki laris ora ukur cacah iki. Nyapa, Mas? One. Oh, Jenenge apa nan? Hei apa? aku momen karo jalan iki stres. Lah kok arep tak jenenge Nanda Budaya ya. Bio, canomo Nanda budaya. Lah umume lho Mas. Lah apa Krido Nando? Wah, nemen. Yo. Saman ki wong enom lho, Mas. Rodok Jenenge iki mbok milenial. serodok milenial Lah kok. pripun to Mas? Jenenge wong ya tok oyo langsung tok. Ya CZ ngono lho, Mas. Napa? CZ. Apa iki Apa nek? Campur sari Gen Z ngono, Mas. CZ. Lah niki lho, CZ. Jan usum Kuwi genjet. malah nomen kok. Wah, aku duwe campur sari ning Gen Brang Kidul mari Mas Budaya. Wah, seger, Mas. Ora percaya. Tekono cacah ya. Wah, sari. Mbok cingakno mari. Heeh, jenenge Pak Karim sing duwe temah. Iki nggih jasus mari ngene. Sesone genti ekstra jos. Nadanya coba minor Kakak, minor. Niki kula tak nginggane setunggal mawon. Monggo. Sing derek jenengan mawon. Alah, Wae, jenengan. wae. Samane pilihan sampean dadal. Wah. Jajal sampean nak milih sing Milih sing ndi? Milih sing gelem karo aku wis penak. Lah, Milih Kuwi ngono kuwi jenenge wong putus asa, Mas. Mas. ora putus asa kuwi manut kodrat, Mas. Lah manut kontrak kowe gelem terus mlakune ngene. Lah sing ngene, Mas. Lek ngono. Kowe mlakune ngono terus jalanke ning ngarepe. Nek iku ngaturne Mas. Jajal, kula kan dereng pengalaman babakan ngoten niku. Nah, Lek carane milih ngoten pripun? Loh, milih wong wedok. Iya disawat. kowe apa kan duwe anu to, pemikiran ngono, Mas. Wajah apa piye ngono iki. Kowe iki Sik fokus, Mas. Fokus. alah fokus Fokus apa? apa? Fokus wong wedok sing didemeni. Lah alah. Milih iki ora usah teko wajahe. Dehani. Dani. Ya iki seneng kamu iki. Iki to. Dehani. Kanca lawas, Mas. Sik iki jujur-jujuran ae. Jujuran. Kowe sing mbok serendino lho tak wapuk lambemu. Sing tak seri kabeh, Mas. Kabeh ki ayu suarane ya penak. Wah, genjah kowe. Kok lanang genjah kowe. Ayo. Piye? Ngono kok kendang tok ku piye? Ngene lho. Setelah sampean ngomong pilih sing ndi, aku ya pilih kabeh. Wah, genjah iki. Wis genjah kowe. Ora mungkin geragas kowe. Nah ya wong wedok kok dipilih Kabeh masa bauti ning kowe. Ya wis, iki wae Mas, aku tak pilih. Buku kae. Sapa? Iki. Heeh. Mas. Aman. Sampai di Sampeyan ra pengen enom ngombe lho. apa ora engko wedi kena susu kadaluarsa kowe. Kualat, Mas. Bu, seneni, Bu. Yo nyapa lho kuwi dulurku. Nyapa. Mbak, Oh, tak ngapunten, Jak Mas. bubuk apa piye kowe? Kira-kira sing Mbak iki. Mbak iki to? Iki to? Nggih. Endi? Alah meneng. Alah nyapa to wis. Oh yo, manut sampean wis, yo. Ya manut aku ora manut titenan. Tapi tenan ya Mas, tamat-tamatnya wis tukul bringo sewu kae. Ya. Iki tak tukuri. Tresno iki dudu mung dolanan. Yo. Suara. Sama sih enggak mau. Anu kae lho, Mas. Sama. Midine ya lho, midine. Aja senggak cah. Suarane pales senggak iki. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring kasembatan. Hop. Lanange sapa? 1, 2, 3 terus mlaku rono nduk. Mung.
sawangen. Ora gelem. Jenenge Siji loro telu iki ndi Mas? Lah masih Ya iki sing lanange siji lho. Lah maksud iki siji loro telu. Lah kowe iki melu mok jak ora. Ya kowe lho. ngene lho, Dek. Lah ora dijai tak medun. Karek ngene. Wis sisi tak jebol Wong yo bengosmu. diparani. Malati wo. Malah piye? Piye meneh? Terus yo. Iki lho, iki rene terus kowe terus ngene-ngene. Nggih Bos, innaullah Mas Sobirin. Jenenge Joko diparani perawan kok yo ora enek reaksi piye. Guyu wae. Tak bayani. Wah, Ekspresinya. Sedok. Gak kowe kok iso nangis kecepet apa piye sikilmu iki lho? kecepet iki lho. Oh alah, Mas, lak koyo ngene iki mung ngedem atimu. Kowe pokoke minger seret ngene karo nyawang karo ndlongop. Masa gak iso ndlongop, masa ora iso ta? Terpes Anu ae, ora ndlongop, ngetop, roh ngetop. Mocok. Aku malah ora greget mau aku. Weh, aku weh, sik. Kamu Sik, greget, greget tau. Jaluk greget. Yo. Sing greget. Yo. Wah, pancen bener Dok kowe iki. Wah, ayo mustikaning jagat. Wah, kene. Tak cium kok kamu. Dalange lho ditikoki tak cium lho mesem. Urang-urang kok wis ngono ta? Yo, Satria. Iki Adikmu iki lho. Iki aja mbok ancam mau cium. Mapan, Dek. Oh, maaf. Mangap dek. Weh, lek aku ki ora, Mas. Aku ki ora. Ora piye. Ndak, ora nolak. Maksudnya ekspresinya itu loh. Yo. Yo lah no kapan? Yo alah, sik yo. Ayo ndek, kono ndek cedakno ndek. Yo. Kamera rolling. Yo apa? Yo, ndang. Pamane yo. Action. Madepe lho. Oh, madhep rono langsung ya. Nah, Nggih, Bos. Iya diajeng. Aku ora koyo mengkono kuwi. ekspresinya. Aku tanggung jawab piye? Sopo sing kandha kaya mengkono kuwi kandha? Aku ki ora memberi harapan palsu ngerti yo. Aja kok padakne wong-wong kaya ngene-ngene iki. Empane terus bagus. Sing wong-wongane sing ndak bertanggung jawab ngene iki. Ya wis ngene iki lho, Nduk. Aja kandha kaya mengkono kuwi. Ngesakno atiku. Mas aku telat. Telat. Bu, Ning omah jam piro wae? aku apa? Urusanmu lho gak men. Anu telat bayar angsuran lho, Mas. Lah iya terus aku nyuwun njaluk utangan iki. Lah, nyanyi karo aku ya. Nyanyi karo sampean ya, Mas? Manut. Nyanyi karo kamu lah. Manut. Dia Sik Mas, iki ngene. Iki kan iki jam piro iki? Alah sik jam 10 Aku lah. jam Jam 12 to. 11, ha. Jam 12. 12. Ya wis yuk. Wis sesuk tak biyan. Ayo, iki lagune apa iki, Mas? Iki malah lagune iki lho kowe duet to. Oh, Tresno iki dudu kuwi to. Iya, Oke. tapi ya dipasni ngono. Maju. Ya, naden sak piro? Naden. Manuk benake sik, Kang. Iki lho benake sik. Nadane. Anu nggih mik liyane mung gak enak. Anu setrumen lambene lho anu. Lah, sabar iki adimu lho yo. Iya. Ayo ngomong ngene ta. Masa yo graji. Ojo to, Bos. Iya. Kok tak gaji ya. Walah. Ya sing sabar. Lah kowe apa nyanyi apa gregesi kowe iki? Nggih yo. Elingi jaman cilike Iya, iya, kene piye. Iya. Awakmu yo sing Yo. ngurusi Iki rumah. Mas Tresno iki kuwi ya. Ya. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kanikmatan Kasembatan.
kasembadane ora. Ben. Kudune kasembadan apa nikmat tok? Kowe pikiranmu nikmat tok. Ate nikmate. Maksudnya ngene lho, nek Iya, wis kasembatan terus kan Iya. tumuju kenikmatan. Lah, bener. Piye to? Lah nek nikmat tok bar ora. Le. Pripun, Bapak? Malih. Oke. Malih. Nggih. Sik arepe Iki lho. ngangsur Eh, utang. Oh sik Dalange golek kenikmatan tok. oh sik nikmat tok bar ora kasembatan. Apa rasane? Ben. Mas. Mung ngedem. Mok kowe to Kuwi lho. sampeyan. Ya sik to. Nah, ayo, Ya Belet, sabar. ayo, Belet. Yo ngono ku ya sabar wae nek wayahe Aku dhewe. wis sabar, kowe kuwi wae sing Ya ora ngono lek wayahe koyo. Pancen ki wong lanang iki gak sabaran yo ngene iki. Lah ya ngono kuwi. Yo. Brengose Ya kandel. terah nek karo wong wedok golek gara-gara terus mulane. Lah ya mulane ngono kuwi kok. Rene yo. Mung sakmono iki. Nyong mung Nyong atiku ben aku ramu dan tanggung jawabmu. Wah, Mas apa man kae Mas? Kok prapit. Ya berarti awakmu ki ora diseri karo yoga, berarti nek sing yoga ngeser iki. Wah, coba sapa kuwi sing ning mburimu kuwi? Alah ora usah didulek-dulekne sing ngendang lho sing ngendang. Mas, iki ngene Mas. Oh, ala kuwi awakmu. Ngendang. Oh, Oh, nasi kira. Mas Percil, Dalan. Diani, Mas Dendam. Nggih. Niki wau nggih kapinujon ya kuwi hari ulang tahun putrane Bapak Bibit ingkang nomor tunggal. tunggal. Inggih menika Mbak Anissa Nurlaili. Oh, Nggih oke. piyantune. Yo, Minggah mriki. ucapne gegayuhanipun saged Amin. kasih. Amin. Mikasa rezeki. Kok mau awut itu jenengan. Iki mbiyen Biyen wong diomongi sabar Sabar. Oh, sabar. Wong iki sing sabar, Mas. Mm-mm. Dadi dinyanyekne sabar ki masyarakat kene lek enek apa-apa ki kudu sing sabar. Sabar. Wong lek sabar ki diterus-terus ki mesti oleh nikmat. Rezekine jembar. Amin, Nek amin. ngono kuwi. Iki kan kancaku Aku SMP Mas iki. Sopo? Iki mau. Ora percaya. Lho. Teko ora percaya. Nduk, Cahyu. Saman biyen sak SMP kalih. Lho, sak sekolah. Oh, alah, sing biyen. Oh, sing dalang awakmu ya kaya. Dalem Sing Lah nggih, jaman nalika semono nika riyen, Mas. pas aku zaman anu kae kowe cita-cita pengen apa nduk tak idoni. Wah. Iya iki ya berarti. Iya iki aku, Mas. Masyaallah, Lah lah yo saiki dadi ayu. makane niku yo malih ayu to. Aku kan paling Iya. bagus to, Mas ayo. Enggak, waduh lah awakmu, Pak. Sumpah. Kang, kuwi zamane awakmu wis terkenal urung, Kang? Kondang mak aku kan biyen Tulungagung Tunglor Percil mateni baye. Anak sinden. Anak sinden. Sinden pamundutanipun Bapak Bibit. Bibit menika nyuwun sinden wanita rai genset. Duh. Oh, saya wanita ora ing genset. Niki lho, niki lho. Wanita kang sulit. Yo, ngono apa? Menika sinden asli telatah saking Tulungagung. Wih, menika sinden. Menika sinden saking Selimbos. Lho. Sinden kok kentrek. Besole kok Selimbos. Kok kentrek sinden kuwi anu, Mas. Mas Percil. Masa Tulungagung sing rupane. Cakepku kleru. Apa muni besole sok Selimbos. Omongane wong nek mabuk kendaraane ya ngono kuwi lho. Oh, mabuk. Rumangsaku kok iso wilujeng dalu, Mbak Cani, Mbak Limbo. Sinden. Napa? Sinden. Bakul cilok. Sinden iki nggih tunggal. Apa ora sampean ngomongi to Mas Iki Dalang? dalang wis tak omongi. Mas, matur niki wonten sinden wanita ingkang sulistyaning warni. Dadi perkenalan sik awakmu. Oke. nyun ngapunten iki wau radi telat. Ora dirandat. Nggih, randat. Mas Persil wau saking pundi, Mas? Surabaya. Surabaya. Dipun patwal. Nggih. Kula nggih wau main saking Pasar Sapi Ngunut. Dipun patwal kali Hansip wau. Nuwun sewu Mbak Yu. Pripun? Menika Kak Mas menika Mas Dalang, Mbak Cangik menika tian dereng tepang sanget kali jenengan. Panjenipun Mas Dalang Garuda Wisnu Kencana menika. Allah ku jangel Mas Wisnu. Jenenge sapa? Namung Wisnu Mas mawon Wisnu, menawi Garuda. Mas Wisnu. Lagi ngumpul mulai Garuda. Nggih, nderek tetepangan. Ji. Sampun kondang wonten telatah Tulungagung. Matur suwun.
dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Cinta. Kok gak kowe nak dirungokne ngono to? Bene to ben omongan dhewe karo kono lho mosok ora ro. Ayo. Lah jare kon kenalan. Iya yo ngono lho wis kenal. Sinten kula kok Radi Kirang Permono nggih kula. Nami kula Nyiliti. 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 Dalang iki nom budak to, Mas? Cobi Mas sinten malih sinten. Nyiliti. Paling kosakatamu sing kurang jelas. Nyiliti. Oh, Nyiliti. Pun jelas. Nggih. Kok Nyiliti. kok Kirang Permono ten ning kuping. Lho sampean nyenyek. Iki jeneng ki oleh menehi tiyang sepuh kula. Kok saged Rikala semanten pas nglairne kula niku direwangi perang Baratayuda Jaya Binangun. Iki lho. Mas aku perang sabil. Sabil. Biasanya kan cakil lah Ya. Bratayuda. Baratayuda. Cakil karo doya do. Estu naminipun niku asmane panjenengan. Inji. Nggih kok Sinten Napa, mawon? Den? gantos ngoten pripun? Nggih niki niku kan asma Kinarya Japa. Japa nggih monggo dipun dlentrehake. Bapak bibit menika nggih wonten berarti. BIBIT. Lah, Artinya Pak Bibit Patin ki pancen. Jiji. Lah iya kan pengusaha Jiji. Patin. Leres. Lah, Paham Kinarya kali Japa. Bapak bibit Lah paham. piye to? Kuwi ngene atau aku karo Pak maksudnya ngene iki piye? Kanca kentel. kanca kentel. Saking kentele niku lho kula buak mboten saged. Ora enak. maksudnya kanca kentel kuwi. Pas pilek kae Mas. Umbel kok piye? Maksudnya wis saking rakete ngono. Saking raket pun dangu tepang kali kula Pak Bibit. Ibarate iki wis kaya dulur Sinara Wedi. Wah, Maem niku dahar niku mesti sepiring berdua kali. Mosok. niku estu. Leres niku. Leres. Pak Bibit nek maem gak entek mesti diwenene aku Mas. Sepiring berdua. Tak kira piring Wah, berdua, madang berdua. Kere jebule kowe. Semprahne. Hormat. Maksudnya awakmu Mbak, kedekatan lah sama. jenenge sinden ngature Pak Bibit matur Nggih. nuwun riyin. Nggih, matur nuwun. Ah, mak nadane nggih nada to wong. Nggih Nggih. nada to. Sinden kan kudu ngerti laras utawa nada lah sak ora-orane. Nggih, nada. Bener ya. Ya, Krik. Aku sirahku ngumpet-ngumpet. Ngumpet-ngumpet piye to? Lah piye to aku mau nyalip bis Bagong. Lah terus Wes, mari ngono saliban karo sapa nek? bar bis Bagong. Bagong. Terus karo anu Harapan Jaya. Hah, Harapan saya cuwus beles. Tabrakan mesti. Ora. enek laka. Apa? Kan bis Bagong kok kulon. Bis Bagong kula. Aku kok edan. Mak Cuwus. Wah, kenek wis spionmu mesti kenek kae mau. kena piye to? Lah kuwi nyapa terus? Simpangan tok iki lho Mas. Wes saking bantere. Gak senggolan to. Enggak to. Sing nyenggol lho Oh sapa? alah. Mari Terus aku ganti-ganti. kaget. Bagong. Bus. Alah, wah. Petruk nututi. Bareng kuwi sapa nek? Gareng. Mesti bar iki Semar. Bibit. Nyapa kok tekan kuno kawan. Bis sing liwat Ayo, Mas. Bagong Bis Pak. semangat. Bibit iki sing nanggap ki keri dhewe nututi. Lah yo Mas yo banter-banteran sing penting hati-hati. Nggih, Muga-muga slendro selamat. mawon, Mas, slendro. Bapakku, Ngelmu. bapakku. Sapa sing lancang? Kowe lancang kowe. Ngelmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Niki kan tasik ulan-ulan April kedahe awake dhewe niku anu sapa Mas? Nidi lho, Sir. Ana swara kok tanpa rupa. Pari dudu janganan. Ah, Napa Mas? Maksude Nyambut gawe dudu janganan. dolanan. Dolanan Dik. Sing genah. ngilmu. Ngilmu apa religi? Ora isi. Religi. Yo paling menyesuaikan Iya, to iya, Mas. iya. Iki ngerti to. Oke. Niki tasik ulan-ulan Sawal. April. Dados awake dhewe ini Sawal. Lah iku masih April to bulane. Heeh. Iya iya. Religi Mas ya. Minor. Minor. Pangapura murung karo wong. Lah iya to. Minor. Minor, gak situ selindro. Minor. Minor. Oke, piano Mas. Mas. Minor. A. Ki mau A. Pun A. Minor to? A minor to? Iya iya. Gak sido slendro. Nek selindro pripun Mas? Selindro Mas. A.
Lindro nih. Ayo. Tapi masih apian mah. Ya. Kita doni. Milih ndi? Nah, sama namanya. Iya. Bener. Bapakku NO, ibuku Muhammadiyah. Masa. Kuwi terus bodone piye? Aku pas bodoh bingung. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor, Mbak Yufataya. Mbak Yufataya, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Ya isono lho mengikuti TikTok sing viral. Penak ya Nggih, Pak suarane. Bibit. Pak Bibit Mas. Iya no. Ditongakne. Iya no. Harus. Tuku sawet. Ayo to. Ning Samarinda. Oh iya kena. Ayo. Lah nyapu kok adoh men. Maksude iki lho karo ndongakno awakmu sebagai budayawan sebagai Gawa seniman. sawet warnane ireng. Pak Bibit Parnane. Oh ganteng kok Ya ampun, pancene Ganteng pancene ganteng. golek duit rino wengi. Pak Bibit akeh rejeki. Golek duit rino wengi. Pak Bibit kula disangon. Lah dalah, Lah. ujung-ujunge kok yo. Oke. Rejeki. Maju. Iya, Mas. Kok penak men suarane nyorok. Suarane pancen sindir Mas kok pancen ora percaya kula. Nggih, menika sinden Mas. Lah di mana percaya timbang tak jotosi lho sampean. Loh, ampun mboten. Loh, Awakmu sinden. Lah wis pancak kene ora percaya iki lho. Ya ampun, kaya sinden kena telek lencong. dudah. Mboten temen niku. Sampeyan jog kurang ajar. Piye to? Fokus lho. Ngene-ngene kula niki anak buah Surasa lho. Maju ke depan, maju ke depan. Depan. Niki lak mboten kalih sinden sing setunggil, mboten sekeco Mas. Weh. Kula tak nyuwun nduk sinten kersane dueti ngoten lho. Monggo. Kersane ngimbangi. Soale nek mangke nek mliku piyambak mboten imbang kali. Wih. Ngomong Deren. Level ini tali dhuwur kula. Monggo. Sembarang sepeke. Awakmu kok levelmu dhuwur kuwi sebagai apa? Lah iki ngunut aku kali dawir Mas. Iki dhuwur iki lek migacoan kok iki. Level. Kuwi level pedes kuwi. Kuwi level nyapo dhuwur-dhuwuran. Ayo. Monggo. Ayo Nanda. Kene ndak? Kene Sing padha dedek piake. sing padha sing dedeke. Ayo nduk, kono Wah. nduk. Cedak. Niki kan sami-sami riyen sami-sami jebolan. Jebolan apa? Lho, Nderek Rama. Oh, Rama nggih, Sunggokong mboten niku kula. kan. Weh, drop. Dosa kuwi pepunden kula kuwi. Wingi ndelok krasakti. Enak koyo jambu Wah. mete. Aja tak sio marang panjenengane. Oh, Tak katutne dosane. Nduk Nanda. Nduk Nanda, maju sithik nduk, maju sithik. Iki biyayene nonton lho. Nyanyi wong loro duet dadi siji. Duet. Mas, nadane mayor Mas. Ayo. Wah, asik iki. G Garuda. Iki sampe jam piro ta Mas? Alah stop. Wis sak Re ri re ri re ri re ri re ri re. Wah, ilir-ilir, Cok. Ilir-ilir. Ilir-ilir. Rokok ono sik lho Mas corona rusuh kancane mana. Mas, tulung ternene kamar mandi apa piro? ganggu kembang dalam Wis ora iso diwarai ganggu. Lah nyapo kok lir-ilir iki lho. Meh padha. Monggo. Re, suara 1, suara 2, suara 3. Aku Mas. Kire. paling ndak Suara telu kiri ya, suara telu. Ki loro, wong loro, kowe telu. Iya. Mbok dicanteni ning kuping ngono lho, Mas. Ayo. 3, 2, 1. Re, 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 re. Ra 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 ra. sapa ora Aku mlebu kapan? Mlebu. Engko lek wis tenger-tenger mlebu. Iki lho ya mlebu langsung. Re dhuwur. Iya, sampeyan. Wah,
Bisa mana Mas? Suara telu sama kuwi. Bisa tenan lho ya. Bisa. 3 2 1. Sama mana Mas ya? Ya sakmono ya. Sama mana? Nang rada gregapan aku. Terus wae. 2 1. Pas Mas. Aku tak sumpeli perkara budek kaya awakmu lho. Sabar Kak, sabar Kak. Ayo. Sabar. 3 2 1. Sampeyan lho. Iku iki Tak keprodasmu lho kowe. sing wae apik iki. Ya telu tapi. Maksudnya sing stabil. Lah jan wong telu sik wong telu. Ajar sih. Ajar sih. Ulang to. 3 2 1. Ayo masuk. Yuk. Ketae mikmu lho. Apa mikir? Coba, Kang, coba. mikir Kang, mikir. 3 2 1. Iki suara ki ndek, kowe iki dhuwur. Ora siji. Wah, jan koyo pedhot. Ya kaya ngono kuwi lho. Bisa lho Mas. Apa yang mikir to? Mikmu kuwi. Mikir. Ra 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 ra. Oh iya mikir. Mikir, Mas. Tapi lek ketok lek 1000 kutho iso nada niku. Glek 1000 kutho. Sing liyane Bleng gitu. rada angel lagu. 1000 kutho enak 1000 kutho. Ayo 1000 kutho karo aku nduk. Ayo. Nadane mayor. Oke. Tau nyanyi saya kuda bro. Iya ya. 3 2 1. 1000 kutho. Wis ganti lagu. Wis ganti. Oh alah, lah aku lagi muter ya Mas. 3 2 1. 1000 kutho. Wes tak liwati. Pripun Mas Andi? Top. 1000 ati tak takani. Loh. Nadamu Nadamu kuwi lho sok mikir. nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara Mas, apa? koyo jadul. Jadul. Kae suarane Pak Bibit. Dot-dot ngono kae. Dek Nanda Dawo. nyanyi sama saya ya. Oke. Minor bass. Kita teman sudah. Minggir, minggir, batang, minggir. Minggir. Masa aku yo gak Ora iso. gak kudu penari latar. Wah, Han, lagune apa sampean iki? Bintang kecil. Ya terserah aku lah. Minor kakak ya. Aku nih penak-penaan. Iya, iya. Sing standar saiki lagi booming. Tren. Booming. Tangan kamu mana, Adek? Ini kakak. Awas, ali-alimu hilang biasanya kok. cek Maling ada. kowe kancane. Kira copet. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Sampai kering mulie isun mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan codot. Ati mbyang worong mbyang war kuluni sun pedot. Godhong sawi enake ora pengklopo. Ati iki estunipun kanggo nika. Batang. Kowe iki mbok rasah ganggu to. Aku pirang-pirang dina kudu nyanyi. Kancane sik arep ganggu. Urusono anakmu sing bar slametan lho. Oh alah iya. Awakmu malah ngelingno aku to. Ngene iki aku wis kudu nelongso. Yo alah. Oh alah. Oh alah. Ya ya. Ayo. Godhong sawi enake ora pengklopo. Ati iki uga yo mung kanggo riko. Gedang raja sacoran dipereteli. Tinting percaya badan dodo iki. Yuk, 3, 2, 1 Bulu pedot. Ya. Apa? Nyawa. Napa? Apa?
permintaane Pak Bibit. Heeh. Gulu pedhot. Lah ya iki apa? Lah iki mau gulu pedhot. Iki kudu pedhot goblok. Iki mau wis intro. Kendangane iki ora padha. Wah jauh pedhot gulu iki. Lah kudune sing Kendangane piye gulu pedhot? Tak tundlang. Tak Terus pun Bu duwite sik adaan plastik iki Apa? saking anyare. Lah nek wong kene iki nek perkara nyawer kalah kendel Wah. karo nggonku. Lah nggonamu piye? Nggonku wis nyaweri kono gawe ATM. Ora umum kuwi lho. ora umum. Berarti ATM isine akeh ngono langsung sawerno siji-siji. Ya ora isine ya mok 2000 saldone. Ya padha. Rumah Wah sakit. jan sampean duet kali dek ana ya kok pas Mas. Aku ya opo lho sing ra pas. Wah, yo. Aku ngono kuwi. Nanjakne meneh. Iya sembarang. Sendene. Karep-karepmu. Ben apa jenenge Mbak? Sapa jenenge? Sapa? Tiana. Sampeyan iki apa mbayari ngongkon aku? Loh Mas. Bolo-bolo Ngene, lha piye? aku patenono wae. Nyapung Kok terus pasrah. Kote to awakmu karo Nekani. Mas Dalang kok iso malah nantang ngono. Lah dhisik iki anu to Mas, uber-uber aku to zaman nom. Oh, berarti kowe kire. Hau. Kowe diuber-uber. Monggo sinten? Lanjut, Tanjane ro. Dek, Monik. Pinten sing dereng? Nah, Mbak Monik yo. Aku tak lungguh sama Mas. Jaranan. Jarane. Siap. Mbak Monika. Tebak Mbak ya. Ning saderengipun nyuwun sewu nyuwun undange wektu Mas Percil dan kawan-kawan. Pun to serah. Tak maos. Badhe balesi WA. Ah, nggih. Oh, alah, Sugeng WA. dalu Mas Wisnu, sugeng dalu. Sugeng. Kula Mas Kopral. Tawi Oh, Kopral Mas mriki niki. John MC nyuwun Kopral tembang. Apa, Pak? Kopral. Tembang Puspitanala, matur nuwun nggih. Assalamualaikum saking penggemar wayang kulit saking Balikpapan. Oh, Mas Nur niku Mas Nur. Cahaya. Kalimantan. Badhe nyuwun gending Pasar Ngunut. Pasar nggih. mulut mriki nggih sedak. Saking Mbah Sumo Blitar nggih. Oh, Sumo Blitar, nggih, Saking nggih. penonton, Pinten nggih. malih anu Ora ngono kabeh kok mbok sauri Niki kuwi. wau gi ingkang titip salam saking terus pundi? penggemar setia wayang kulit Nggih. anu tiang ngunut Napa? Mas Han. Nggih napa Mas? Oh, Han lalapan. Jangkrik lho nyapa bandokan wong ngene kene. Mas ngaturi uninga lho. Mas Percil, Dalan. Bapak bibit iki ora mung Sopo? Kowe ket sore kaya kleru. Cangkeme kleru ae. nyatu yo kena perbawamu lho Cak. Cak Percil. Kira piye? Ayo sing hati-hati. Nggih, Kalem, Bapak kalem, bibit. kalem. Niku mboten namung owner dari Udemina Bakti Jaya. Nggih. Napa melih? Ning wonten warung Anissa Kuliner. Woi, Mapan- mau makan kemana jangan jauh-jauh, jangan tunggu lama-lama. Heeh. Lama-lama. Anissa Kuliner. Mapane wonten Ke wetan mriku, warung Mas. Anissa. Pundi niku? Mapane wetan mriku. Ngunut. Nggih. Leres iki mriki, kacangan mriki teman. Niku napa? Anu menune wonten Wah, apa? rono Mas, iwak-iwakan ada, sayuran ada. Walah, Lah, iwak dipangan. Lah krek dipangan. Panganan to kan. Mangan. Maksudnya ya iwak urip dipateni, digoreng Oh. utawa Sakne no kuwi, iwak urip mau dipateni. Rusake keluargane no. Nggih jenengan amin. Halo, kan kata ini jenengan. Ah, Sing mateni sinten niku? Aku paten. Dalam. Dalam Apa? kaya Nyuwun terlalu. lagu napa macane Tembangnya menapa? menapa, Pitonolo Mbak ya, Monika? Pos Pitonolo. Anjir Mas Dalan. bocah iso mesem ora kaya Lololololo. Damel bawa mboten? Mboten. Mboten. Nggih. Pitanolo bawane piye? Enek to. Puspitanolo. Sinebut Puspitanala. Tutuk. Ngelmu. Delang. Nah, Ayo, Pos Pitonolo. langsung ya. Iya, Pak. Puspitanolo kepenakne. Apa?
Puspitanala. Puspitanala. Kleru terus udah ngomong. Jenenge wonge kebak luput. Pokoke enek sinden ngadeg ngono dhek luput. Jenenge wonge kebak luput. Pokoke enek sinden ngadeg ngono dhek luput. Kan perang mawon. Nggih, pancen Mate perang anu, umur sak kula matur suwun nggih. Perang gara. Matur nuwun Salam Bang Bang. Monika. Wah, jan menik-menik bocah. Suwantene sae, atik nembangi lagu iki Puspawarna. Dadi Puspawarna beda genre. Ono ngelone Mas Dalang kuwi lho. lah ya iki lho. Sing dereng ditanjake lho Mas. Ditanjane Mboten nggih. sekesok Ingkang pundi mangke. niki? Sing menit-menit Mas, sampean nyawang to kene iki lho, sing Sing tengah pundi? iki lho. Iya, sampean pas. Dalem nggih pas to Mas. Heeh. Sing pundi? Sapa ya iki ya? Tengah kuwi lho. Sapa iki? Buta putih lho. Soy. Ayo Mbak, cedake Dek Ika. Dika, wis to pokoke Cedhak, diratani iki. Mas, mantun Tahu? niki terus mriki Mas. Ah, Kesane sareng mangke. Dibar iki nggih mriku. Mriki terus genjot panggung kowe. Wah, kabeh diborong mriki mawon yo. Monggo. Disepoti to? Apa Sepoti, ngono? ya. Dalah hoya apa ngono ya. Iya, dalang goya Mas. Nggih, dalang goya. Perengat prengut adek Dalang goya. Dalang goya. Dalang goya. Dalang goya. tak dangune Mas kecil ya. Nggih. Tak dangune. Itu karepmu. Wis duwe awakmu lho. Sampeyan mboten jumeneng. Awak puas ra kok. Mboten. Sedeng dalu. Radi mriko to. Mas Mbas. Bas apa to? Gambas apa piye kok? Mbok dipake blangkonnya itu loh. Blakon piye to? Iki kondik. Ora seneng karo aku ala lagi. Lah kok malah nyedek rene. Tau mbok apane gila kae karo awakmu. Nah, Duk, cayu rada cedhak karo rada kakung. ngapunten rada nyaket to mriki. Kakung. Kang Mas kok Kang Mas, Kang Mas. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mas. Mboten nate wanuh, dereng wanuh kula. Paring asma sinten, Mbak? Kula Putri. Oh, Putri. Ya wis cocok karo piyantune ya Mas Putri wedok. Mbok karepmu kowe sing anu. Tapi dalem sak Wong wedok ya aja mbok takoki angel-angel ngono kuwi. Mas, Lah kudune piye, Kang? iki kita canom iki ora romantis belas. Ora Ya romantis. Wong wedok ngene lho. Mbak, Endi? Ora ono Mas. Ora ono piye, Mas? anjeluk nomor Mbak. Ayo bacap kowe ya. Makasih ya, Mas ya. Contone Ya ngono ampun, kuwi. Mas. Apa iki mok takok jeneng? Dalemipun pundi? Kasep. Mas, iki koncone Wah, akeh lho. Mbak, Hah? Makasih Mas Precil. Ya ampun ganteng sekali. Apa kuwi? weh, Mbok wene sajet, mbok Kok wong padane demit kan? weh, aja nyepelekne. mbok kei Kuwi wujude apa? 50 to, 50.000 to. Ya. Wujude apa kertas? Kertas. Iki apa? Ingkung. Ingkung. Wujude apa? Pitik sing wis enak tenan iki karek mangan. Wis saiki panganan kuwi kena ora. Kira kena. Tapi kan kena tinggi numbah timbanganan. Wah, ora roh ning Iran ngono. Mbak Putri, Enggak mau. Pinggiran ya. Mbak Putri. Ya Rasa katene dalan gak jelas. Wis sesuk, wis cukup sampean cukup bengi kita emel. Duwe pundi? Balekno. Wis lho Mas. wis balen. Oh, alah tak kira mbok enehne tenan. Sesuk ketemu rokok. Sampean melu dalang iki cukup bengi kita. bengi kita. Sesuk sampean melu Pak Kemi ae. Enak. Iki bapak Bapakku. Oh, ya mendina Oh, nggih Mbak Putri. Nggih, suwun dalu Mbak nggih. Nggih. Derek tetepangan iki kalian. bocah gunung ngono lho. Wong gunung. Lho, sami kula nggih gunung. Di gunung bolo we. Pundi? Bolo wi, bolo asli. Nggih. Bulu. Nembang Mbak nggih. Mbak, Nggih, nembang. Nggih, nami kula Wisnu. Nggih Mas Wisnu. Nggih. Sama sih Mbak. Assalamualaikum. Alah ra iso turu iki kok. Wis tenan, ra iso turu. Kok kelet to Mas? Ah. Awakmu rasa melu salaman. Iki urusane cah nom-nom. Mbak, nembang Mbak ya. Nggih. Duet. Napa? Ya apa ngono lah. Lagu sing saiki iki lho, Mbak. Apa lagu saiki apa, Mas? Sing kondang Jawa Tengah niku.
Napa Mas? Kaya Apa? to. Kecolongan iki lho. Kecolongan lagune sapa to? Bagong Darsono lho. Oh. Kesayangan. Kesayangan. Oh, nggih kesayangan. Kecolongan. Lagune piye, Tem? Lagune piye, Tem? Aku ra ngemis ning atiku miris. Piye? Curiga rasane apa wis ana kantine. Nah, yo. Kuwi Pak ya. Lho kok iya piye? Kuwi duet lho, Bro. Duet. Duet jaremu. Oh, mboten napa-napa. Kesayangane ku aku. Jaremu duet. Kesayangan Iya, aku. Diaturin apa, Mbak Ayu? Duet ya Putri keren. napa? Tembang. Ora usah biasa wae. Lah ngono iki lho. Ndak berke Mas. Gak masak. Surabaya rene iki mumet sih ra. Yo. Wis nembang ya, Pak? Ya. Nembang monggo. Oke. Nembang. Jan nyenengke bocah iki lah jan. Apa, Dek? Apa bisi ana Pak Po? Apa Mas? Napa Mas? Jare ngomong jalan elek jare. Tidak mungkin. Ayo, Pak, nembang, Pak. Monggo derek mawon. Mriku kening, kenging mriki kening. Kenging. Kening. Kenging. Kenging. Sik to akhir Anu suwengi kleru terus ben ben. Ora ngono pokoke enek. Sinden ayu ngadeg sampean kok mesti kleru iki nyapa? Sampe napa ndredeg to Mas? Yen ndredeg ya ora, ya mung piye ya, Mbak. Maksudnya iki aku ki ya sira cetok. Bagus. Sang jenengan-jenengan ngoten niku. Napa melih jenengan niku kan nggih tasik sepindah niki. Pisan niki kula Mas, mangkali Pisan iki kok sepindah. Nek jagongan ning warung ngarep kono lho Mas. Ya ora. Lagune apa, Nduk? Sayu. Lagune napa? Kok duet karo Cinta Mulia. Cinta Mulia. Cinta mulia. Oke, silakan. mulia Iya. padamu. Iso kan apamu kan? Iso lho. Cinta Mulia sing piye? Cintaku mulia mulia mulia. Asik. So. Oh lagune Cinta Mulia to? Yo lagune sing kuwi no. Nadane jalan. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah. Mau ngono to Mas? Kok gak pas iki lho. Ketuane iki lho. Kowe aja ngisi sini aku. Ketukane iki lho ngono jare. Sepasang remaja jatuh. Nah, iki padha ae. Dewi Asmara. Ketut. Salah. Lagune piye to ki? Ngene lho. Jalan. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah naungan. Sampeyan yo salah kok Mas. Loh, lah iya. Jalan sampean. Sampeyan. Angel, bakul lalapane jangan nyanyi angel. Sing bener iki mau. Ayo, to ya bener to. Ayo, Pinter lho iki. asik kuwi. Cinta Mulia napa kok dadi numpak becak kuwi? Ya pas percintaan itu naik pizza. Wis saya ra Ayo. Ben-ben. Gak kenal, Mbak. Ya ngono kuwi lho. Yo sampean iki yo sepurane to Mas. Yen ono aku lupute iki yo. Alah seluput tok Lah awak. sampean iki piye anggere nek wong ayu ditakoni tenanane aku kaya Ya wis. disia-sia. Monggo mriki. Lah kae lho diceluk kae. Aja gelem. Ora. Yo, lah nyapa kok awakmu sajake wedi dicedhaki karo Joko kae. Wis jane ana apa to, Nduk? Wis nyantai. Iki tak gentenan. Bene komplit aja nganti sitok munggah sitok ra munggah. Heeh, Mas. Enggak to, Mas? Cok. Cocok. Ya wis. Kok yo wis. Jare mbok genteni mbok Beli diteni. Ngatur kok Lah iya aku sing ngatur awakmu lho. Oh, ya oke, iki mang sing ngurung. Pokoke intine kabeh kudu diunggahne. Terus, kok syukur-syukur ya iki kabeh tak unggah wae. Ora Mas, maksudnya sindene lagi. Oh, sindene. Mau kan wis musik-musik ping piro? Iki saiki genti musik karo kene Oke. di kolaborator. Si. Oh, kolaborator si. Si. Gak nganggo tor. Oh, kolaborasi. Si tok. Oh, si tok. Ngene kolaborasi wis ngono ae paling baik. Kolaborator. Sing dereng pundi? Sing dereng niku. Nggih, lerku man. Mbak Sri no mboten Nggih, Mbak. Mbak Sri kanca lawas lho. Nggih. Dik Ika. Dik Ika. Dik Ika. Yuk. disepoti mboten? Yo iyalah. Yo. Tang tung tung.
Terang dung dung. Ya sing apik nyapok so. Terang dung dung. Jaranan. Terang dung dung. Terang dung. Ya cepat ya. Mas Nopal. Sumedang. Malah ketekan sitok iki neh karo dalang ngitok wis mumet lho aku. Bapak-bapak, ibu-ibu sedayanipun. Gandeng Mas sinten iki? Nopal. Mas Noval sampun minggah wonten panggung. Adicara kupat luar badhe Nyapa iki nyanyi. Mbok kira Nopal sakar nyanyi. mujubne. Nopal mbiyane kancane Geri Mahesa. Apa iya ta, Pak? Iya, iki Nopal Kobra. Kembang Mas Nopal. Nyanyi Pak, Nah, napa Pak? Mas Poso jeneng Niki Nopal minangkani pamundhute wonten sing ngersakne Kasetyan Jati. Kasetyan Jati. Ya. Katresnan. Katresnan Jati ya. Katresnan apa kasetyan? Kasetyan Katresnan niku lho, Katresnan niku lho. Jadi sing nyanyi Mas Nopal Kasedan Jati niku Sedan Jati. Bar Malah Katresnan Jati. Katresnan Kasetyan Jati. Yo. Oh ya, kolab mbok menawa kanca-kanca. Katresnan Jati, Mas. No, ini. Lagune sing piye to, Mas? Jajal sithik ya, sithik. Nadane Mas, nadane Mas. Mas Noval ben jajal sithik. Jajal Nopal. Ambilkan bulanmu. Katresnan Jati. Hilang. Jajal sithik ya, Mas, sithik. Sing dipase Mas Alon. Jaco. Macan ya. Iki iso tenan apa ora? Iso. Sithik Mas jajal. kendhen rada munggah sithik munjuk. Jan. Dhuwuren mudhun. Jan kedhes muncul Jan. Melu aku ning mburi sedelok. Yo, Tak setrum cangkemmu. sing sabar kok Kang. Ya wong ngene iki. Kenomi kuwi bekal lo kosong. Jajal sing kuwi. Janji tresno. Malah mike bae. Mosok mikir. Suarane kok penak. Jajal baleni kene. Kene, padahal raine koyo ngene lho suarane. Jajal. Apa? Masakan Mas. Iya piye, Gus? Ancen Gusti kuwi adil. Iya. Wong kaya aku ki dikai rupa elek ning ya kei suara apik. Nah, iya, kuwi mah adil. Enak. Allah muhajir. Janji. Nalare. Ayo, Bang. Janji tresno disakseni. Hop. Aja nge musik. Tangane gak usah nganggo elek. Aja nge musik sik. Aku mau pengen roh karakter suarane tok. Ngangen cara karo muter-muter ya. Iya, ayo. Wah, ayo man. Janji tresno disakseni. terus. Lintang-lintang ing tengahing wangi. Wah, koyo ngene lho, kulite koyo gosong suarane koyo ngono. Suarane sampean apik lho. Dan bareng krungu gregelmu kaya Irwan seneng. Coba apa Irwan seneng? Coba sumenep. Lagu liyane iso. Jajal. Anu kesayangan. Kesayangan Jajal. Lah iya. Jaga kok, Pak. Bocah Jajal sini ya. Aku ra ngemis ning atiku miris. Durpal. Curiga rasane apa wis ana gantine. Hop. Pal. Wis, luwih becik kene wis. Piye Mas? Dadi timbangane sing ndelok mutah. Kecewa ya. Ngene Pak. Piye? Kowe Mutah piye? kowe nyanyine ning isore, Pak. Kowe kok nyanyi. Ah, kowe fragmene karo kowe. Dek itu suara tok lho. Oh. Apa? Jalan, Pak.
Lah iki ben penonton ki anu gak kecewa Masalah jelata bayangno iki butek Nah. campur putih Mas. Iki wonge penonton iso infil karo kayane. ben imbang Mas. Heeh, ben imbang Pal, sepurane Pal, sepurane. Nggih. Lah kok apa ganti rai liyane? Rai digowo. Nek gak wong ngene iki diwedhaki sik ben rodok putih. Ora bisa, ora kena klawu iki dadine. Awakmu sing anu dem serendem. dem ae dem Kene sing loro awakmu sing nyanyi sik Pal. Nyanyi apa? Kuwi mau lho. Kene Pal, kene Pal, kene Pal. Ini Pal. ben rodok ado lah. Ben penonton iki gak ketok anu suara. Aja nggih ngono nonton. Pal. Hati. Pal, Ayo, Pal. Heh. iki nyapa to kae lho. Apa iki mau? Yo ki lho. Aku ora ngemis. Aku ra ngemis ning atiku mires. Curiga rasane apa wis ana gantine. Hop, disawang lak penak. Jajal kowe Pal, jajal karo kowe. Tolong kamera di zoom. Jum, Di ayo. close up ya. Jajal sawangan nak karo iki bedane ya, Delon. Pal. Jajal Pal, ayo. Nyanyi langsung sekalian Aku, ayo Pal. koreo. Piye? Nyanyi ku karo koreo. Aku ra ngemis. Iya. Aku di Mas aku. Ora apa-apa, Pal. Ayo. Ora, kok bojomu tak omongane. Ora. Loh, dia bocah ya? Urung lah. Mboke mati. Mbok iya iya. Aku ra ngemis Cekel, ning cekel, Pak. Nyedak. Cekel tangan. Nyedak. Cek, heh, profesional. Sing greget. Nyanyi roman kuwi. Izin nggih. Apa izin baru? Oh, kok ganteng kok. Bocah kok cagak telepon lah. Aku ku perang dunia papat lho. Tenang ae Bapak. Wis ta, Pal? Profesional Mas. Di Oh, atas ya. panggung itu. Engko tak genteni, Pal. Tak genteni. Yo. Kok digenteni piye? Matene iki lho. Wis sing mbok izini mau sapa? Sing mbok jaluk izin. Iya, Ning omah kono. Sing ning omah. Oh walah karo sing wedoke basa lho. Heh, wong sing wonten griya wis ate ngoten iku. Tolong Mas. Izin, nggih. Tolong untuk kamera di close up ya. Mas Novel ketok kilingane tok ya. Engko tak kupinge tok apa kompoke ora apa-apa. Lagune kuwi ya Mas, enak kuwi. Derek. Yuk, 3, 2, Sayangan. 1. Iya, nganggo action ngene. Iya, iya. Duh, ora apa-apa. Aku ra ngemis ning atiku mires. Curi. Gelandang. Apa wis ana Kudune nggih topeng aja sesuk nyanyi. Mas Nopal. Mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang nimah Cekel Pal, cekel tangane Pal. sing tak tresnani kaya ngopo rasane Iya toh, iya ora? Kaya widodari ape diplok buta. Opo siramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Asik, Mas Grandong, top. Kateran jati lho, tadi kesayangan piye to? Ora apa-apa. Engko neh, ora apa-apa. Lah iki kaset Ndak apa. saiki kuwi jati kuwi. Jati. Jati kan awakmu kan galih tok to, Pal. Oyot. Oyot ora kok gali. Baik Kak. Baik, Kak. Sampeyan mari ngene wudune enggak apa-apa. Kok Mbak ping 7 aku lemah ya. Sampeyan apa sing guguk-guguk kae? Ora mbok anu. Dudu. Loh. Oh, paling wong apik Mas Amu. Lho, Pal. Ora kamu Apa malah sujud? Ndak sopan lho jenengan lenggah lho iki. Iki wayahe gentenan karo Wis to penak-penak ngono. kok malah tumak nina. Wis ngono. Ayo, Cak. Yo. Jati, Cak. Yo, Duk sayangku no. Tepuk kaki. Nggih. sapa iki? Tepuk tangannya. Wis, matur suwun, Mas Nopal. Matur nuwun. Heeh, buah Sing jan. Ya, Pak, Pal. Iso alame nggih. Jebul suarane HP. Suarane pripun, Mas? Sip, Wonten sip, iku. sip. Baca ya. Dalem. Mas Novel ini terakhir to ning derek niki. Kok sik takonmu gak penak kowe lho. Lah iso kan prei, mati kok tokno lho. Niki saking Surakarta. Surakarta. Nggih, niku Luar kula. isi to, nggih. Dalem mboten. Oh, mboten.
isi Endi Mas sampean? UNS. Oh, Nggih, UNS. basa Jawi. Nggih. Mboten kira mboten nyonot to Mas Percil. Mas ora kira pikirku apa ngono. Nah, saiki coba bertiga Mas. Bertiga nih. Pisan kan wis to. J. Terus berdua iki Mang, coba bertiga. Nggih. Mbak Nanda, Mbak Hani, Mbak Putri. Nggih. Nah, Anu telu kabeh Mas. tril, heeh. Tril, ngetril apa triul apa tril. Oh, jaranan Oh, jaranan trail. Heeh. Yo jumeneng. Bener wis iki. Jumeneng kabeh ya. Telu Cepati apa kabeh. ngono wae. Sepot. Oh, cepati. Nah, nggih. Matur suwun. Dan spote gumiak. Gumia. Yo, iki Lha mau apa pamutane iya, Pak Sur. Oh, sor iki Pak Pak Sur Sur iki. Demang. Demang, heeh. Nyuwun gending kembang rawis sedeman. Iki kita gayange sedeman iki. Ora usah di Ayo berarti Mas. gawani tayub Mas. kenging. Ayo. Ditayubne kenging pun wonten tong saged jaiplo nggih. Apik. Sing piye nang. Jedong to sampean. Karo jinemo. Mas sampean saiki sekolahane Mas, sik sekolah Mas. Kayak Dalem. tesik teng isi. Nggih, tasih sekolah. Oh, anu. Tasih sekolah. Rencana Rencana sik suwi seumur hidup Mas sampean kono. heeh, seumur hidup. Yuk. Karo jinemo. Sik Mas, sik nonton mik kok Mas. Pun tenang mawon nggih. Lulu. Nononi noning. Nino piong kempyong ngene Mas ya. Nah, ngono kuwi Mas. Nom-nom pengen nabuh kabeh. Nggih. Yo. Sing sae nggih ngenten iki lho Mas. Sak jam-jame tetep singgih. Heeh. Ki manut iki buka celuk apa Ya buka bersama to Mas sampean. buka bersama. Heeh. Yo, ayo. Nyanyi tak tereng dang. Yo, Mas Arki. Ora apa-apa. Yo. Yo. Thank you.
Tayub kok Malangan Mas iki, Mang. Semune. Muter ta kula. Kok kono. Heeh. Anu nek kali pare. Heeh. Wah, jan gayeng gumareng Mas ya. Duka. Loh. Yo nggih, Mas. Ngene lho iki. Aku saiki jam ngantuk ya. Kita iku kerja harus Sesuk ngurusi sales. Ngurusi masalah. Ngurusi sales yo ngurusi sales. Berasko, berasa kopinya. Sesuk ngurusi kuwi aku sesuk. Orene ra nggowo. Yo, iki pisan malih Mbak, iki wong loro ya. Mau pisan neh. Bare mau telu wis. Balik loro neh, kadung demen aku karo ndelok iki. Lah sing pojok nika mboten. Ibu nika. Wah, niku mengke. Oh mangke. Mas. Nggih. Mas. Tekono Pak Bebet nek bantal sitok ora. Lah napa niki? Iki sampean ndak dikenani lho. Dalem Iki enek-enek iki tanggapane iki tanggal piro ndak dikenani neh. mengke tapi Sale preiku ki cuma sesuk tok. Sesuk 12 ki prei to. Nggih, 13 ki aku istirahat ning omah. Terus 14 sampai 20 ki prei. Terus Tanggapanmu kapan to, Mbak? selikur. Aku tiada hari tanpa prei ya, Mas. Kuwi jenenge prei, nyapa kok sesuk tok. Pokok makane kegiatan ae. Ben ketoke anu dalange ben ngejakne. Mas. Amin. Yo, Mbak Ika karo Mbak sapa jenengmu? Mbok Monica. Monica. Aku kadang kalau karo wong-wong ayu ngono ki gampang lali Mas. Gampang lali awakmu. Ini Monica ya. Karo utange lali. Lah, yo. Wong kok koyo novel. Napa pripun? Cenggan. Apa anane nek? Apa anane bersyukur karo apa sing dadi lakone. Yo, Mulai sesuk operasi plastik no, Pak. Sepotono. ketoke ngono Mas, ketoke. Iya sesuk iki sapa pasar iki golek kresek-kresek iki dikelompokne. Kali Mbak Sentem Mas Sentem. Enek acara apa? Aku sing sering ning kene kok. Wah, monggo. Gak sida turu aku. Alhamdulillah. Kenek. Lanjut Mas yo. Lanjut. Mas, niki dene nggih wektale Ora enek cekak cukupipun. Selos. Tapi gunung iki. Duh, capek gunung. Oke. Lho kok Kang Diyani lho Kang. Aku sir. Oh, jenggleng Mas yo. Iya lah. Oke. Wis gara-gara ta iki. Padung semangat kok. Roji namo sang saya dalwaras Kuwi mulya sik. abiyor kang lintang kumedhap. Sesuk aku piket, Mas. Lah aku sesuk ngetere Nah, ini BG. kan goro-goro Mas. Gara-gara Nah, iki. dan seterusnya. Nggih.
Yo, Monggo napa malih niki? jenggleng no. Iya lah. Hani karo Nanda. Iya. Tenan iki. Yo, kudu no. Kok sik wayange dirampungi jam pira? Lah iki tas metu ngesakne iki. Sakne. Lah iki mumpung ketemu awake dhewe. Ora ketang dulit nyono, Aku Mas. ora ana Oh kesel iya, Pakde karo Pak Le iki Pak nyapa Le. ya ini metu. Kowe mang kok metu ki nyapo lho, Mas Percil. Terus sak heng sapa? Tak jengki. Mbak Liti. Mbak Liti karo Bas Sentem. Masa mbas iki lho. Mbak Dik. Mak Dik. Iki diselindruke sebab iki wis goro-goro. Goro-goro ya, Mas. Goro-goro. Diwalik kok. Goro-goro mboten nggih. Sampeyan tenan. Soale sesuk aku mau pre iku sesuk tok lho. Karo 12 karo 13. Lah ya makane niku Mas, dikatene wonten mriki. Alah. Nggih sangu. Mulih yo nyapa to Mas, Mas. Lah napa? Bojo ora kena diolak-alik. Lah alah bojo kaya ngono Mas. tapi yo Kang, lagi berlahiran nek kena tiga. Ayo, Dik Nanda. Suwi orang jenggleng ndak ngerti Mas Percil jenggleng Iya jenengan. lah. Aku aja nganti liyane. Wah, bener iki. Masa sik kuat ya? Kuat. Kuat. Wis jam Yo. loro. Aman Ya, wong aman. loro yo dibaturi Pokoknya wae, hari liang-liang ini wae. Caping gunung. Janji Glek. sabar ning ora kesusu Asam wae jembar-jembar parine lemu-lemu. Eyo eyo. Yo. Saben malam Jumat ali kubur balik nang Monorati kirimi baju Sik ngomong. berapa semile. Suarane sapa iki, Pak? Pak, suarane sapa? Warung arep. Ayo, Mbak Nanda. Saben Saben bengi. Lah aku jegleng. Nah, iki lho. Iki kanca-kanca sing belajar komedi dilihat bagaimana cara Mas Percil jenggleng para-para. Sapa sing sampe belajar? Di sinten niku kanca-kanca niku Tito. Kon mara ning omah. Moro ning omahe. Oh, nggih Nak lajeng. lucune mesti iso lucu. Nak payu mbuh. Oh, Nak lucu kene mesti iso kersane lucu. Gusti Sing penting payune iki lho. Nggih. Dicatet Mas, dicatet. Catet ngono kuwi. Jenglenge pirang senti, cebloke pirang detik ngono kuwi. Pokoke digawe gampang dek dek der ngono e. Ya. Yen memacang mongkaro janor kuning. Jolali. Dicatet. Dicatet. Sing apik dipilih Mas aja di anu tampa kabeh. Lah Mas Liti saged jembeng. Jenggleng. Pokoke nek bar ngarep kenceng-kenceng, terakhir Ah. mesti yo tetep kenceng. Ah. Manut. Manut. Sik. Lho tadi sisine ning ndi? Woi. Kurang ajar ya. Ayo. Ayo diterus nih Mbak Nanda. Kapan wae waktu. Ayo. Kendel. Kok Mbak Nanda? Memang Sang penting. Jaya dalu Rene, araran Mbak. sabyor lintang kumedap. Iki engko timbang kabur. Yo
Ya, kene tengah. Ayo, lanjut dilungkas. Lanjut, Mas. Oke, baik, Mas. Dirampung nih bawa Tak wakilane Ha. alur ben soalé kesel mesakne. Saking putih Wong. Sesuk anu dekne prei. Terus. Lah aku kan prei ku kan Heeh. rolas sesuk. Yo, ditekne bawane, Mas. Yo. Ino maneh. Lho, Jare kono ngentekne. Mbak dicapir. Nanda. Ayo, Mbak Nanda. Siapa? Yo siapa yo? Pacita panas hutan. Niki, Oh, nggih, Boy. niki Pak Bibit toh? Sing nyawer, Mbak, sing nyawer. Kula riyen Wah, badhe subuhan. yang menten disi kan tumut pundi mriko. Nggih, mriki. Heeh. Betul ya, Mas ya? Nggih, Mas sadereng iki wah, halo. Jan. Anak masa ini Gen Z, milenial. Nggih. Sebutne Mas. nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sadereng jenengan kali niku hip hop. Anjene benten anu Mbak Nggih. Cantik. Lah nek niki kan sesuk lak prei. Nek Heeh. kuwi kan tangga 12. Nggih. Lah niku mungkin jenengan mboten napa-napa. Salah sapa maca wedok? Maca lanang cepet, Pak. Heeh. Saset-saset langsung dadi. So. Heeh, apa maneh kae iso gaul. Ngoten, Mas, ya? Mas, saderenge nggih Pak Bibit ngaturaken napa mboten? Wong nggih, ngaturaken matur nuwun. Tasya kurang kitan, Pak Mas. Bibit. Pak Bibit. Nggih. Pak Bibit. Nggih, pokoknya sehat selalu, sukses selalu, damel PT, CV dan semua karyawan dari Pak Bibit sehat selalu, sukses dan rezekinya Nggih. barokah. Niki wae Amin, tasya kurang amin, kitan, amin. Mas. Nggih. Apa? Kitan Nah, nggih, Dek kitan. Abid. Nggih, Mugi-mugi Abid, dadosa putra ingkang migunani tumraping Amin. tiyang sepuh kekalih nusa bangsa negara lan agaminipun. Nggih. Tartamtu kula kalian Mas Percil nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih. Tartamtu kathah lepatipun, kathah salahipun. Wis borong. Pangapunten dumateng sedaya ingkang rawuh teng mriki khususon keluarga Bapak Bibit. Wis borong. Nek wis ngalih ngono, ngurusi wong nyambut gawe. Pun masul, Mas. Nggih. Lah sesuk Matur suwun derek iki. Wong ngene wong nyambut gawe dirusi. Sesuk apa Mas libur? prei. Prei kok. Kula lah. Yuk lanjut Dek Nanda nih kau. Mangga, Mbak Nanda. Panas hutan, hutan panas capek Boten napa-napa. Mboten benten grup Heeh, ora apa-apa. rasane anu. Yuk. latihan waton seratan Sulit bukan suarane Dipun sikarane Alus bangun Nanggarane Bangun nanggarane Minumane banyu beni Nyanyi. Kakang Petruk Bagong lan Iya. Gareng. Heeh. Lilanono tutno bendaramu tumuju ana ing pasar ngunut. Oh. Aku ora gelem melu yen arep rono ya budal dhewe sing ati-ati pira-pira lu putih diagung paksama ya Yayi. Padha-padha Kakang. Aku
aku bakal budal ana ing kayangan Ya mondo wis. montok. Lho, kowe kayangan ngendi? Yen to budal aku ora melu, kowe budal dhewe matur Nyuwun pamit ya Kakang. sing ati-ati. Nyen. Bambangan lo kendangane koyo ngono ki lho. Sing halus.